Berarti iso dibayar penak. Yo, iki sing mbok karepne. Wis tuku aku. Wah. Kocrok. Ayo galak. Oke. Jancuk nutuk tenan, Cuk. Loro. Apa? Ya, Cuk. Oh, kotrok. Mbak, wedang ireng siji ya. Nggih, Mas. Wong saiki kok aneh-aneh wae. Wingi wedang putih, saiki wedang ireng. Sesuk-sesuk dodolan racune lah. Lah, mantep iki. Sama ini gendeng apa piye bengi-bengi kacamata. Oh iya. Lah, ben terhindar saka pemandangan sing Sing piye? seger. Pahite pas. Loh, pahite kok nang aku? Wah, sorry, Mbak. Sampeyan iki piye to, Mbak? Bakul kok kaya oseng-oseng pare ulate ditekuk. Dodol ki mbaya sumringah, nyenengke pembeli. Dadi wong tuku ya ben betah. Lah kok malah meneng. Ngeluh, Mas. Dodolan sepi, modalin kan. Oh alah, tadi ceritanya sampean ini butuh duit ngono. Piye ya, Mas? Sakjane ya butuh tenan. Wis tenang to, urusan duit iki gampang. Aku dadi ra penak karo sampean. Dadi ngene Mbak, sampean ini asline butuh duit piro? Tenan iki orang repoti. Wis to, butuhe piro? Jane ya ora akeh. Wong wedok iki ngendi-ngendi nggon padha wae. Berkali ngomong nominal kok muter-muter. Jan iki butuh piro to? Gak penak lho, Mas. Jane ya ora akeh. Arep tanggo tambah belanja dagangan. Piro to? 500 wae. Oke. Iki 500.000. Sampean rasa kuwatir sing balekke cukup 50.000 selama 13 dino. Sabtu Minggu iso libur kok. Jancuk. Ibae sampe di koperasi to. Ya iya toh, wong kene yo kerja. Lah piye, sida butuh tenan ora iki? Jancuk kok larang temen. Nanging oleh libur to. Iya. Mas, koperasi kok bengi? Lah kene koperasi malam kok. Berarti iso dibayar penak. Wah, wong iki maneh. Lah ngopo toh? Kono diladeni sik. Mbak, gawekno ngombe sik ya. Ngombe apa, Pak? Kena susu anget. Susune gak ono banyu putih. Hah. Yo, iki sing mbok karepne. Tapi iya to iki, bakul kok kasare Ram. Sakarep utah, wong dodolan aku. Oh, bakul koclok. Kasih tuku aku. Wah. Kocrok. Ayo galak. Menyandi kowe. Ngopo kok ulatmu peteng? Ngopo kok menengai? Mikir apa? Kelingan ibu, Pak. Piye-piye anak ya kangen kambek ibu. Akan gampang, arep tak golekno. Sampeyan ku lho, Pak, ra ngenak-ngenaki wong sedih he. Pak, jane sampeyan iki kambek ibu sama omah wis suwe lho. Ngopo kok milih pisah?
Nduk, wong omah-omah langgeng orane iki ora segampang kuwi. Ha kuncine nek wis ora ana kenyamanan hubungan persetubuhan lan persentuhan kuwi hambar. Dadi yo pilih pisah wae. Lah mosok masalah perkawinan tok, kan bisa ganti gaya. Aku kuwi masalahe. Lah ibumu lho wis ra iso gaya. Mosok koyo numpaki debok. Nganyelke sampean ki, Pak. Loh, Mel, nang ndi awakmu? Golek kali sing jeru. Loh, malah golek perkara kae. Loh, Sup, awakmu kan wis pernah karo Tini. Lah apa ra mbok terus nih? Lah wis males, malah gendeng karo lekmu ngono. Lah awakmu kok malah nyalah nolekku? Lah nyatane ngono kok. Lekmu ae sing geragas. Asu ke, ngono-ngono iku lekku. Loh, lah kira terima. Ya jelas no. Mosok saiki iku dudu londo. Nanging kanca nek ora ngomongno ning mburimu, tutu endasku. Oke. Jancuk nutuk tenan, Cuk. Loro. Jane kon nutuk. Berarti selama iki sing ngomongnya aku awakmu. Cuk, lek ra seneng ngomong. Alah. Awet biyen awakmu asline arep nantang aku. Lah awakmu tak tantang rawani. Bukannya aku rawani. Aku sing ora duwe wektu ngladeni awakmu. Loh, dadek ki piye? Lah ayo njaluk model piye? Aku jane kan biyen wis ngancem awakmu. Ayo dadekke. Mel, apa-apa ki iso diomongke sik to? Apa? Ya, Cuk. Oh, kotrok. Ono apa to, Lek? Mel lu arep bodir. Ayo tututi. Piuh, kok jerumen? Mel, urip kira ngono kuwi, Mel. Mel, jane iki ono apa to? Lah kowe iki jong apa to? Mel, mbok aja budir to. Ku tak golekno mbok sing luwih ayu. Lho, kotor kabeh. Sapa sing arep budir? Aku lah pengen ngising. Anak kocluk, ati bareng ngising to.